Ngopi ya. Ayo foto dulu. Anu Mas niku sampo, mungkin betul pelotot. Busuk. Anu aja sampe buka lho Mas Mantek, ku marang nang duwe foto nggo bapake. Mas Doni dadi mantu sing gemati kok paron kemara tuwa ya. Lho, iso paron karo. Ayo. Mas Mantek langsung turun ke sana Mas, turun ke sana. Biar tidak tujuan dari Mas Robo. Oh nek tabrakan. Ya. Monggo Ibu. Ampun pilih ngersakaken gundur, rumanggaken mugi boten manggi pampungan setunggal punapa manggi rayu widodo ngantos dugi saluci kanthi kesowang-sowang. Amin. Amin. Nggih, hati-hati Mbak, mbaknya diciket cantik. Pak, nggih, apa-apa. Nah terus saking Ponorogo badhe joget malih. Oh, Nah, nggih. minggah Mungkin malih. jane wis disiapno anu lho ngene Siap nopo? Siap nopo? Tales. Loh, kok disiapno tansah kon nggih apa? Ya lu. Loh, yo ora pemaine konso. Oh boten pemain. Boten. Ayo. Oh boten langsung foto saking Ponorogo. Mbak boten derek foto sampean. Lho Derek, ayo foto. Oh ala betul nek ngawani. Lihat tahun. Nah, ayo foto dulu. Mbaknya dari Ponorogo buat kenangan. Aku bejak ora. Iya. Nah, Anu, ben awak dhewe mantene kok ngalah he. Lho, isih SMP kuwi. Ah, nang samping lho aja dadi pelakor ning tengah. Oh, buka apa itu lho? Gak oleh. Nah, ngono. Ayo lihat kamera. Apa nih harus diganggu? Ayo lihat kamera semua. Mbak, kok malah kundur? Ayo Joget dulu sama dulu apa? joget ayo rene, ayo. Joget dulu, jangan pulang dulu. Oh, sampai ditaruh di sini. Nek langsung mantuk ya rugi no ado-ado kok Ponorogo kok. Ditaruh di sini. Oke. Joget dulu. Nanti pulang sama aku, oke? Oke. Meke. Sama terne, oke. Mriki. Ngapunten, kalian Mbak sinten menika? Sinten? Juanita, asli dari Ponorogo. Tenan? Sumpah? Agak geser ke sini, Agak ke sini. Mbak Juanita dari Ponorogo sama siapa aja? Ibu, bapak, adik. Oh, berempat berarti. Nah, pacarnya kok gak dihitung? Oh, bapak gada. Kira gak ada pacar? Wah, cak kene sing Joko Jaki. Yo, iki karek milih niku. Sama niku. Gak minat. Ora minat cak kene. Kandang iki mbok wedok tenan murah, ora tak percaya kok. Omonganmu yo wedok no. Lah kok ora minat wong lanang. Kan dia berhijab. Oh iya. Oh, ndak selerane. Ya. Selerane jenengan yang gak bagaimana. Kira-kira yang di sana ada enggak? Selerane sama sing kaya apa? Kok ora ngerti. Upama karo Mas Yu iki Ora, kan kadene aku ora selerane kono. Karo Mas Yu? Karo tukang Orjun nggih? Sing kaya celengan Semar ya? Karo cucuke. Karo cucuke piye karo cucuke? Mboten milih sing dhuwur nggih, milih sing ndi kira-kira. Anak paling selerane kok tukang foto lho. Lu mau gadah teng griya kok ati beto. Ciriran duwe. Bisa nyanyi nggih? Iki pandene ki nari. Oh nari, jane lagu napa, Bon? Lagu. Request apa? Kok ben dinyanyekno Mbak Ana napa Mbak DP?